Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Jagating Lelembut. Anggitanipun Sri Winarti Denggung. Kanthi irah-irahan memedi melu persami. Siji mboko siji bocah-bocah padha teka ing sekolahan. Acara persami arep diwiwiti jam 4 sore. Mula para pembina pramuka uga wis samekta ing karya. Sawise bocah-bocah ngumpul banjur diwenehi pengarahan supaya enggal-enggal ngedekake tenda. Bocah-bocah banjur sengkut nyepakake kabeh uba rampene tenda. Bocah-bocah katon gayeng anggone kerja bebarengan ngedekake tenda. Pakaryan abot kaya ngapa menawa ditandangi bebarengan dadi enteng. Persami taun iki dianakake ing lapangan SMP kang dununge ing tengah sekolahan. Sekolahan SMP papane marwan sekolah iki kiwa tengene sawah adoh saka kampung. Wektu terus lumaku. Srengenge wis ora ngatonake maneh. Wayahe wis wengi. Pirang-pirang acara ing persami lumaku kanthi lancar. Bocah-bocah katon seneng banget. Ora ana kang gresula. Senajan biasane ing omah arep butuh apa-apa mung kari apa. Lah yen ing kemahan kabeh rak kudu dilakoni dhewe. Jam 10 acara wis rampung. Bocah-bocah diperintah supaya enggal-enggal padha turu. Amarga mengko jam 12 arep digugah kanthi acara jurit malam. Jenenge bocah diperintah turu ya malah padha gojek. Anak-anak, sekarang waktunya tidur. Kakak pembina nanti akan keliling tenda kalian dan yang tidak mau tidur nanti akan diberi sanksi. Wara-wara saka pembina nganggo megapun. Wis diwara-wara ngono mau bocah tetep ora meneng, tansah rame. Jenenge bocah. Awur kanca kancane mestine ora bisa meneng, anteng. Kepara malah bengak-bengok, kemruwek, ngguyu ngakak, ora wis-wis. Wektu wis nuduhake jam 11. Tetep wae isih ana bocah sing durung turu. Marwan krasa ngelak, kepengin ngiling wedang kang ana ing njaban tenda. Wedang putih anggone nggodhog ngarepe magrib mau. Isih tumumpang ing dhuwur kompor. Nanging wis wiwit adem. Marwan nyilakake tutup tenda. Saperlu arep bali mlebu maneh. Tanpa sengaja nyawang ing dhuwur gendheng. Amarga ana sesawangan kang narik kawigaten. Katon genduyuk wong loro nggawa obor ing dhuwur gendheng. Mlaku ngulon ngetan nurut gendheng. Marwan banjur bengok-bengok ngandani kancane. Metu. Ah, ana memedi ning dhuwur gendheng. Marwan ngandani karo awake gemeter ngoplok. Angel kumecap lambene. Kancane banjur kabeh metu saka tenda. Malah saka tenda liya uga padha metu kabeh. Saperlu mbuktekake omongane Marwan. Kabeh bocah banjur pating jlerit meruhi wong kang mloka mlaku ing dhuwur gendheng. Pak Guru,
Onten sing munggah gendeng, bengoke Supri saperlu ngandani gurune. Ora let suwe Pak Wardi banjur metu saka ruang panitia persami. "Endi? Ana apa to kok bengok-bengok?" Pak Wardi nakoni bocah-bocah sing lagi padha nyawang ing dhuwur gendeng. "Nika lho Pak, tiyang teng nginggil gendeng," wangsulane Supri kanthi sajak wedi. Pak Wardi uga priksa kanthi cetha wela-wela sesawangan ing dhuwur gendeng mau. Pranyata bener omongane bocah-bocah. Pawongan kuwi genduyak-genduyuk mlaku ngulon ngetan ing gendeng karo nggawa obor. "Senter, senter, tulung jupuke senter." Pak Wardi mbengok njaluk dijupukake senter. Ora let suwe Pak Agus banjur mlayu saperlu njupukake senter Pak Wardi. Senter ing dhuwur meja kantor banjur disaut digawa mlayu Pak Agus. Senter banjur diwenehake Pak Wardi. Sanalika Pak Wardi nylorotake senter tumuju arah wewujudan pawongan ing dhuwur gendeng. Panyawange Pak Wardi urut saka pojok kulon tekan pojok wetan. Ebo kagete wewujudan kang mau katon cetha ana kabeh uga wis weruh dadi ilang ora katon maneh. Bocah-bocah uga pating plenggong. Pandeng-pandengan katon keweden. Kanyata kang ana ing dhuwur gendeng mau lelembut dudu manungsa. Mbok menawa lelembut mau rumangsa keganggu saka ulahe bocah-bocah kang wis meh tengah wengi isih padha pating brengok. Uga papan kono kang padatan sepi amarga kanggo persami banjur dadi rame. Mula banjur ngatonake wewujudane. Donyaning lelembut utawa alam gaib pancen ana. Kabeh mau ciptaning Gusti. Awake dhewe mung kudu ngati-ati, eling lan waspada. Ing ngendi papan kudu tansah ngugemi sesanti, hamemayu hayuning bawana lan memasuh malaning bumi. Karipta dening Sri Winarti. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 tanggal 3 Januari 2012 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.